Nuwun sewu Pak Kartolo selama menjadi germo di Wisma Coba Belah Indah. Iki kok sik metenteng germa-germa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya engko tak rundingin nduk peteng-peteng kon. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi. Loh. Wis ta. Si ana terus e. Wis, muga-muga makane swara Mas, penyanyi karo penyanyi kabeh swara iku sing hati-hati. Nggih. Supaya gak rusak gak oleh mangan barang panas-panasan. Subhanallah, ngoten nggih apa ya? Oleh mangan genset. Knalpot. Neon. Carane gak oleh mangan gorengan, Pak. Kudu mangan adem-ademan. Kaya to. Kumkuman sarung. Kumkuman kotak. Mangan halus-halusan. Nah, niku kula seneng niku. Contone demit. Toyol. Niki nuwun sewu. Ngrungokno kidungan nek duduk suarane Kartolo iku tiwas ngrebeki kuping. Iya, wong iki akeh sing budhek kok iki. Enggak, sampean asline ngidung iku mbiyen mulai belajar umur piro? Iki sing perlu diketahui wong-wong. Umur 17. 17 pas ta iku. Engko ta. Ya kurang ana didik gak apa-apa. Lah asline rega piro iku? Lah mang nduk kupang dinyang lurus tengah. Wah iki ngomong, lho tak tikus mlayu kabeh muka. Wedi ana ratune nduk kene. Boten guyon Bu, guyon. Arek-arek iku. Arek-arek berproses umpamane nekuni seni ludruk kan gak haram sakjane ya. Tergantung isi kidungane ya. Aku durung takon masalah iku. Kok iso kaya ngono lho. Yes, umpamane belajar ngitung, syaratnya wong iso ngitung siji apa? Kudu duwe cangkem. Oh, kasar ya? Cangkem iku kasar ulur. Wah, lek gak ya cocot. Ya syaratnya kudu sertifikat. Nggih. Wis BPKB. Nggih. Nek pirang dina cair, Pak? Pirang dina cair. Iki semayani seminggu aku iki. Lah iku ngajokno piro? Kadung utang beras ya aku mang. Oh. Ate gawe kula ompo. Mbah ngomong dhewe-dhewe iki. Aku durung mangan lho, Mang. Usul napa nih? Iya tak usulno. Umpamane ki suguh iki. Iya tawane panitia. Sampeyan niku njaluk sego kerdusan, istilahnya makan kerdusan apa makan jalan? Makan jalan iki lho apik gragal tok. Dadi lambe rusak kon. Makan jalan ya apa sih? Tawani artine medhok dhewe-dhewe iku lho. Aja gondokan ta lah wis tuwa. Tapi lah aku gak mangan sego, isin mbek wong kene. Oh iya. Mangan triplek. Umpamane disuguhno iki. Disuguhno. Sampean soto, barek rawon, barek pecel, kira-kira sampean milih apa? Pokok gak bayar tak entekno. Wis aku sate ae. Sate. 10 kate daging. Wis mangan pring. Nah, sate didele maplek. Iki kira-kira bakarane iku njaluk sing mateng apa setengah mateng? Setengah mateng ae. Setengah mateng. Engko tak celokno tikus. Dadi akeh sing dipangan. Bah, wah mangan gorene tak sosore tak ngomong ae. Panitia ya wedi salah mangkane takon aku, Mang. Iya. Ya, terus marno bumbune sate. Njaluk sing kecapan iku apa sing gawe kacang? Lah ana uli. Enak pliket. Ditari tok kit mangka. Lho, panitia iki wedi salah. Ya aja mbok seneni. Wis, mari mangan. Sate, dadat ngombe. Saman milih ndi? Es teh, kopi, banyu putih. Wis golekno baygon. Wis ndang gak ndang mangan, ndang ngomong tok. Salah nyuguhi iku ya salah. Panitia iku wedi salah. Ngombe apa mek ngono tok ae lho. Susu, tapi susu ku nang moto elek, Mas. Susu nang moto elek. Sing apik nduk dodo. Lah lek nduk moto ya apa nek nyusoni langit. Es, susune gawe es apa anget? Lek susu biasamu aku, susune wakmin rada tuwa. Oke, susu panitia cadet. Sik susu putih apa sing mambu. Sing kedaluwarsa. Iki lek sik anyar-anyar. Aku jane lek petuk ngene-ngene jane imanku
jane gak kuat. Subah. Cuma bojoku mek situk kan. Nggih, nggih, nggih. Surabaya situk, Malang situk, Jakarta situk. Guyon. Sampai detik ini hasil penelitian dagelan sing hebat namung Abah Kartolo. Beliau adalah pelakon dari keluarga berencana paling sukses. Anak loro, Surabaya anak loro, Malang loro, Tulungagung loro. Coy. Padha karo aku mang. Mari mangan sego sate, ngombene susu, iya saiki buah. Nah, kira-kira buah iku sampean njaluk sing melentu apa sing pating prentul? Gak, aku enak bathukmu ae. Aja gondhokan apa-apa. Polo gembandul ae. Jala kebandul, sampean milih. Kentongan. Arek bandulan. Wong kendat. Nongko lho seneng. Nongko. Polo tememplek aku seneng. Apa ae Wong contoh? inceng. Abang pancinage. Wong yo Wis abang panci. nanas. Nganas. Polo kemeleset ya ono. Wah, sip iki cocok. Wong nyusoni putune. Dandani truk. Ya iku lho semangka, timun, BH. Lho, sing kaya semangka iki lho. Blewah. Oh, blewat. Jare sabar duduk BH iku. Ya Allah. Otang. Iki ana sing takon. Apa-apa sih? Mbah, waktu munggah kaji sampean. Sampean ben yo budal nang Mekah Madinah kon. Gak nang Libanon. Tas nang Libya muka marka Dabi bareng. Ya rono nang Mekah. Oh iya, yo kumpul rombongan ngono. Menungso-menungso teko Surabaya. Kumpul rombengan. Lampune paten ono rek. Apa? Wis bengi ya.